memang salah, berat hatiku memikirkannya. Jangan ragu, oh sayangku, percayalah akan cintaku. Hati ini hanya cuma kamu, tinggalkan dia untuk diriku. Dicinta bimbang, dibuang sayang, bingung hatiku terbayang-bayang. Dicinta bimbang, dibuang sayang, sungguh buat hatiku melayang. Jangan ragu, oh sayangku, percayalah akan cintaku. Hati ini hanya cuma kamu, tinggalkan dia. Waduh, jamine tas tangi rek. Wawan aku dan kebuacut kok jamine tas tangi. Nambeku suwepet. Golek rokok sik wis. Gendeng, Opo neng? kon yaene kon tas tangi kon bacot kon. Banyak sing boso-boso yo wis awek-awek kon tas tangi jan kebacot kon. Rene lu mampir sik lho. Suwe kon dinanji kon. Karo ngelu on tas tangi. Kon niku lho yamene tas tangi rezekimu cocok petik kon lho. Kon nu kemeru kon niku. Wong aku mulai mau wis tangi. Mek aku turu maneh, wong PT ae tak beleo tak dadekno semur. Berarti kan aku sing menang. Iku ngono jenenge melek andang-gandang gorong turu kon niku. Wis ora nuruti cangkemmu nek kene wis tambah gak budal-budal tuku rokok, wis tak budal tuku rokok sik aku. Kon timbang tuku rokok yo ayo melek aku wis tak traktir. Tuku panganan ayo. Ya sayo wis. Ayo wis. Ayo wis. Ayo. Ya wis mari. Sopo piman rek ukurane. Tengok-tengok dhewean tok. Kan wong belas ya apa ukurane. Turu kabeh. Terus sekali-sekali ono sing tangi ta ya apa ning ngancani aku lho. Sampai turu kabeh ukurane apa iki. Sopo rek. Sumpah rasane. Lah apa Mbak Gundul lu lenger ngomong-ngomong dhewe. Sesuk kesambet lae ngono iki. Halo Mbak. Napa amen iki? Kok ngomong-ngomong dhewe rek? Hei, halo. Wah, iki arek genteng iki. Ero ae arek iki rek. Gini. Setelah Mbak usah dipikir nemen-nemen kehidupan yang ini iki. Ono pahite ono legine. Wah, ero ae iki sana. Ero sih lah aku lek pas sumpek ngene iki. Walah Mbak sumpek di dunia iku wis wajar. Sampeyan aja bondo bismillah tok sing ngrasakne iku ya wegah. Oh bau lah ono ae dalan sing buka nomben. Wah, yo ngono bener mau masuk iku. Tapi ndelek bauan dino sumpek yo. Ya iku belayan ra tambahan. Menurutku iku Mbak yo. Jalan satu-satunya iku sampeyan radio. Turu ono sing ngeloni, mangan ono sing nyiapno. Lho, klambi gledak ya wis diumbano. Siku tok ae wis. Oh iya ya, masuk sakjane ibar rek. Tapi untu sentek ngene wis tuwek ngene apa ya ono sing gelem padahal ono manku biyen yo. Kau pandeng kok Cak Noris ngono. Cak Noris. Apa maneh Cak Noris iku, Mbak? Tonggoe Cak Der, Mbak. Wong edan iku, Cak Noris iku. Ponane Cak Parno iku lho. Wah, rek kapan ngono. Cak Noris iku yo bintang film legendaris zaman biyen. Bencene kon yo arek anyar. Lah saiki iku yo raiku iki delon raiku. Wajah-wajah Brad Pitt iki. Delon raiku. Padha wae kira-kira. Masuk gak? Walah, tak kira wong kene-kene ae, Mbak. Tiwas aku penasaran iki mangi opo. Lek awakmu iku. Lho, rokokan sing iki lho. Cek tau wenang ya. Cita lah. Awakmu iku awan-awan iku lho tas metu iku lho. Kate nang ndi? Oh, yamene tas. Terus katene udan tas metu. Yo, kate golek kuliah, Mbak. Wong Rijaya ya wis kelewat. Saiki aku kate obah golek kerjaan.
sing giat, sing semangat. Wis apa maneh? Lah, ya ngono lho, sing semangat dadi arek enom iku mau masuk iku. Ya kudu ngono dadi arek enom sing semangat. Aja kaya aku. Tahu goda-goda di amur ya apa bos. Ya wis, Mbah, tak tinggal sih yo. Dongakno, aku oleh pulian ya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum arek gendang. Oh, pancet ae. Wis tak dongakno, ndang pulih utahe. Mandaro ada rezeki mari rek oleh pulian. Ojo lali lho, ojo lali. Oleh akeh aku. Bagi ono rek, lali rek. Cicik rek. Yo ini arek nanti kabeh. PS-an kok sepi ini iki. Paling yo sik dijak Pak Mboke ngono ki lho. Galak gampil ya. Terus. Wih, usuk wah kerek. Katanya PS ke opo? Tulin ke aku iki. Sepi. Ayo rek, rini rek, teko rek, PS-an rek. Aduh, is. Boleh dah. PS sik kok rek. PS ke wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo ucil rek. Tuh kok sumuringan ngene konten ndi kon? PS-an. Ayo PS-an. Ayo PS-an. Ora mau katanya itu tadi duit cilik iki lho ning ngarep. Oh, lah kok kemenyek kon. Duh. Aku iki katanya ngentekno duit cilik kayak iki lho. Sing 10.000 iki tak anu sampean. Lah kok kemenyek. Yo gak apa-apa. Kan akeh lho. Wah, kebayamun kok sugih dhuwit kon. Ngetekno dhuwit cilik barang. Oh, tuwek. Dekku sik sak tumpukan, Om. Sik akeh. Sampai akhir bulan lu sik kena. Waduh, dhuwit akhir kemenyek hari iki kon. Wong dhuwitku wis entek kon tak kandhani. Lho sik ta Cil. Lah kon apa wayahe sekolah sih kok? Gak sekolah sih kon. Mulai isu iki mang gurune akeh sing rapat. Oh ya awakmu iku sing rapat dhewe paling. Lho, lah wong anakku lho gurung mulai wayahe sekolah, ngawur arek iki. Oh. Temenan, Om. Loh, sik Om. Pak Vio ning ndi? Iku lho Mbak Vio ndek jero kon kate lapo golek Mbak Vio mbok jalan ndi he. Kate tak traktir jajan nek ngarep, Om. Oh alah ngono ah. Jajan nek ngarep iki ayo oke. Yo Vio, yo. Iki lho golek bos kecil iki lho. Mau menyek duwe akeh. Iya mas, siapa sih yang ngoleh basitin siapa? Oh, anak kecil kita. Apa? Mas arek iki? Lah yo iku Dik. Apa arek iki? Waduh yo apa yo? Lah arek ta. Ayo, aduh ya Allah, lho, mak, napa kon? Apa kon? Saking kayu Mas sampai awake setruk. Alah, wis tangi, oh kon iku, Baik, Pak. Terus lho, nanti kon ngajar iki ya. Ayo ya. Kon kate dijak iki lho. Bos kecil iki lho, bocil. Ate nandi sih? Udah ngarep iku lho wis tak traktir pokoke. Kayamu, kayak duitmu akeh-akeh yo. Kok duitmu entek lo lek jajan aku? Lho wis ta Mbak ayo. Pokoknya lek aku ambek sampean nanti gua berbunga-bunga. Saiki. Yo lah kates. Ya wis ayo. Ayo. Terima kasih ya. Ayo sayang kita jalan-jalan. Apa sih arek cilik iki? Suaranya apa ya? Tunggu dia. Masuk ya kali tak gempet taten bekecot itu. Paling ada trauma saya ki, tak caplak bekecot mana. Apa wis? Aku wis mbok taken opo iki? Ayo wis let golek arek sik wis. Kon Dion, Lho nek brengos sih nanti brengos. tak ilangi ta. ngono. Kono nang dia golek kok angel men, kok pejabat ae kono golek angel. Kok Sumatera boleh ngeri gajah, saya gak masuk angin lho di jero kandang. Yoka aku ya teko dulurku ta nyambangi rono. Nah terus oleh murono apa terusan? Wis sapa cari aku wis ayo. Bahaya kayak duit. Yo iki lho kancaku sing tegas yo mek kita wis. Saya akeh jare. Ayo gas. Ayo. Ayo wis.
mumpung prei rek tak bentuk aneh bentuk gajah api paling ngomong ini rek bentuk api lagi kembangnya nganu are apa jenenge rimbun bentuk jerapah ngono apa suar metotok dek ini api karena sisi kene semari lah sing iki rek gempel wah jadi wayah sing kene iki nek nemen-nemen nih tuh ini apa enak totok padang Tuh, no caci. langit bagai asu Wono. Ci, Freya. prei ku tenan yo Pada prei Lah yo. Ya ngono joger-joger jotok MS spray-spray ngono. wah aku iki tas prei yo tambah kerjotok oh makane aku bentuk iki lho tak bentuk suar paling apik dek kene ya Goblok gue. koyo reco ngene ya dek kene Joger-joger lah kon tenan di sih Iku lho ditraktir arek iki lho. nadi Embun jajan dek kono. Jajan, Gue akhir yo yo. tekan di jarine Embun Sumatera yo. ngeri Ngeri Sumatera omonganmu lho Samane joger-joger jotok. Kan kapan iki kena kesake. wah aku pesen Tuh rame ae. Ayo wis daftar. aku pesen no lek kon Iya, wis awakmu dhisik yo engko aku pesen-pesen sik aku ono urusan mbek kajian. aku pesen no lho pisan lho boleh gak teko ya gawono nang omah ngati ono urusan opo ya modelnya kaya serius no Ngene lho, ono sing ati tak omongno iki serius sih. Tapi yo aja dek kene di jero wae, wedi krungu wong saling ku aku. ya saya Ya saya gak penting ini ono opo sih ya kok modelnya kaya serius ngono iki ngare wong bingung ae ini lho Ji. Aku iki nyilih dhuwit nang sampean 300 ae. Lah ono sepedaku rusak Bingung aku ngene. Gak nyekel dhuwit blas aku pisan. opo pedamu bolak-balik rusak ae ya rusak-rusak aja lho Innova ngono lho aja ditandani ae Ojo Innova wong ati tak ganti sepur kok mari iki cek nang ndi cek gak macet tau. Sampeyan ono ae heran aku. ngono iku aminono apik ditindi diamini ora iki lek kon malah sambat dewek wong adu nasib Amin ya Allah. Amin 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 amin. Wis ya apa ono sampean 300 lho. Aku temenan iki boboto nemen aku. seperang sing wae arek lek 300 gak ono lek kon nyilih 600 juta ono koyoke aku lek mbok gawe tuku Innova iso yo lek 300 gak ono aku temenan iki Oh, cuk genteng. Aku mek butuh 300 gak usah kakek. Kok padane gawe tuku motor ae. Wis saiki ono apa gak ngono lho wis. Sepedaku nang tak dandakno. Ngelu aku lek gak ono sepeda dan koyo nyowo ilang separo ya wis ngene lho saiki tinggal ngalih kok transfer lewat danamu ae aku soalnya kate metu nyonya aku njaluk jatah jajan nang Matos iki engko tak transfer wis tenang ae lek 300 ae sego jangan lek aku ngono 300 yo tenang ae wis Duh, kuwayahe sampean jiji. Metu mbek nyonya apa? Nyonya menir Ya wis lek ngono tanteni wis ya engko ya. Aku suwun lho sing akeh. Wis tak tinggal sik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Datiar Yo. Wis mari kok ditransfer kaji. Tak parani arek-arek wis jauh traktiran mau lho. Mana enak. Lah iya, Subari lo nanti ditenteni gak ada. Wis sowe arek ku. Iki lho dolan Arjuna teko lho. Kon. Iya awak tak kuponi doro ya awak Dolan kita nono entene patokan iki. sampai 5 menit itu 15 patokan. Oh, iki. Parek. Goe jajan nih. Kono teko dia. Kono jajane mbok pano bacut kono jare Iki lho dolan bukaan iki lho entene kon. Dan kon gak Apa yo? Taniran. Terus panan opo kuno lho panan. Dolot ae ngono. Naktir kono panan kuno. Waduh. Iki lho di korido mang lho. Kacuan ngono lho, ayam geprek kono. Hah? Iki lho mari ngedesi kaca. Apa kaca dodok Oh, kak mau mari omongan mbek kaji aku, ono urusan mau. Mangane rada suwe. Biasa omongane wong gerang ya ngono. kon gerak-gerak ngono. Gak penting mau Kon nyen. awak tak kuponi. Ayo mana ndi? Soleh kene yo. Ayo boleh kene. Rono ah. Yo. Ayo.
Endi rek? Ono pagebluk lho, ono pagebluk. Iku ngono ogo-ogo. Camat ki nandi. Engko rek urip iki ya opo? Hidup kita tanpa arah, urip seger tambah gak kena diobong. Endi enake? Setelah, ayo sing tenang, ayo wis rono ayo. Kabeh susah seneng bareng ayo wis. Rono main jajan deh kono. Jadi kon tak akoni arep. Kono jas kentel ku wis. Amek kontok sing ngerti. Iya wis. Ayo. Iya wis rautan main jajan yo. Kon tuku jajan opo le model iki rek? Model lho paling. Jan bos mari ngedusi Yo tangan-tangan dawa. Dusi gajah. Lah yo, Lah gajah iku sak piro mbok dusi? boy. Ayo, Delokne sopo? sopo? Turu kok gombalmu ki yo ae. Tuh baik iki maneh sampe belang. Ora ndelok baik iki. Bosen aku. Ayo bare Iya, wis uripmu sumpah kayak ketemu baik iki. Ayo, jane meneng. Kok mau tangi gombalmu ki. Mat, Apa iki? kon winginane seminggu nanti sih. Kok ketok ya. Kon gak nolak sing iki Mbak Gundul lho, sing mangan jajan pasar. Oh, sing- Senenganku. Oh sing kon diseni radio. Nah, sing iku. jariku. Iku maksud temenan. Menan aku kate balas dendam mas gini karo wong. Iya jare. Nah, makane aku ndelok wong iku sumpah. Mulai tok. Makane wong mang turu aku ngomong waduh ndelok wong iki makane sumpah kau. Tenang ae mari kene. Dinoku lek saiki. Dinomu Iya, langsung wis. misi ya nanti. Oh iya no. Tim direk ngene rek sing Wis ngarep iku lho sing ana sukete lho, seger lho. Oh, kon kok njaluk sing istimewa. Oh ya ta wae mangan. Ayo cepetan. Ayo rek, suwe mau nraktir samblek ki. Ah kene delok nang kon Wis ora apa dulu. Arek lu mekaset kono. iki panganan goblok. Iki lho bukan. Mau kok koyo yo pon mau ndeloke. Enak iki. Ono salah sini pisan ini. Saus gegermu. Buka sih. Iya bukan. Apa sih iki? Enak iki rek. Ini di dalam. Tuh. Sia aja dibuka sih. Oke. Ih kambe kok ngene. Kowe kok anu yo? Aneh yo. Masa mambu. Apa wis yo? Hah? Wae yo. Buake mambu mat. Ojo kene tak bae. Ya mau kayak apa? Makane bebekku. Ya. Lho kon duwe bebek ah. Weh ngono ngawur rek. Ya wis pangan kene bebekmu wis. Melok aku. Seneng wis. Ya wis. Terus aku panen. Wis bapak wis tak dipaket bebek. Enak wis lagi. Ya, tak jane aku gak pati doyan kali lek ngono-ngono. Ini gak mampu pisan nih. Ora kendeng. Aman iku jajan ngono. Keno sapimu. Iya, iki lho ndak melek manuk ku atake. Ini atus rek kok dibel. Atus to. Kok Terus ate kembuk ngono. iya ta. Roti. Kayak warung ngono malu. Apa? Kowe mang. Lah kok mambu tapi yo. Tak bae yo. Tak balik si aku ya. Lah iku. Lho, iki kopone? Ora wis. Warung Terakhir yo. Bilang apa nih aku? Kak makasih males. Kamut. Yo ngaji ngadep nyetan aku. Ya apa iki? Sik, ya iki pangan iki tak mang jarine mampu ya. Heeh. Tapi ada balas dendam ambek Mbak Gondol iku. Oh sing gawe kon ketemu ono isi radio. Lah makane iku sampai seminggu loro. Aku saiki iku dibalas dendam. Iya. Iki tak tekeki kono. Heeh. Tak sajen kok tak ibune. Tapi kon sik enten ono kene. Apa? Kan cukup sisaku wingi anget-angetan kuwi. Enten ono ngene iki. Iya aja susu lho. Ora. Mulai nek suwe. Lanang median goblok kon. Undangan ah. Yo. Lah iki lho sisae anget-angetan. Saiki dina aku mbah balas dendam nang awakmu. Wis. Ayo Rar. Suwe kon nu. Waduh. Ayo. Ayo kono lho. Wis kono. Lah iki lho ramane. Ndi? Iya saya wis. Wangil menek ibu rek. Jangkrik. Ada ini. Lho. Kon kenaon. Lu nyucuk. Lah, Wis deken kono lho wis. ya sih lho tak kei angkatan. Apa ramuanmu ni? Uang angkatan ku disae. Kapuk, tidak potong ngrasakno. Ya apa ra? Apa lho? Jangan kok pentut-pentut. Lah, mari ini tak info nih baikku. Tak parah Ikut deken dure. Lah, iki. Ayo. Barang ngono ya. Ayo. Ayo dah kon semua. Iya ayo nah. Iki jane yo buak wis. Bapak saya. Marek kawan. Ayo cepetan. Ayo lakukan. Rokok aku. Iki lho. Aku pas entek. Ono ayo. Kore. Gak ono. Ku ae wis ku ae. Gak enak aku lah wek ropan sik. Ayo selak wonge nganu kok. Bukan. Mandul. Mbah. Mandul.
Tangyo ta. aduh. Tangyo. Tak info cepetan lah wis lah. Ngapa sih, Lek? Tangyo. Aduh. Mbah. Nanti kono mang yo. Itu di kono sing ndekek sajen. Iya, Mbah. Ya, Iya. baru. Temenan. Ajarane iki wilayah sampean kok wani-wani ndekek sajen gak izin sampean. Lah aku yo gak trimo dah lek wilayah. Ayo parani. Ngadlok ayo. Ayo wis. Arek belum sangkep iki. Wis ora apa-apa ayo. Wis waduh. Ayo. Untuk ilmu katon kok ngantuk tok. Laporan bayi lah. Lah mangkane iku aku iki nyelak-nyelakno sampean. Aku lali lek sampean tas turu kuno. Ngajar. Lah iya ora. Saya opo Ya mbok. sono ono. Njaluk kowe rek. Kaduwe aku mang njaluk suhara. Rokok kowe. Wis rokokan sik rek tangi melek kok. Ayo. Wong iku lek sing aku ndek posyandu ngenane sih wong iki rek. Kok liwat kene. Tapi wonge kok aduh. Bahaya. Ini rokokan. Ayo. Sik. Oh, yo. Bawa Lho iki. Apa sih hari? Opo iki? ya itu kan jenis hilang. Kok tambah mencurigakan ya. Malah lewat tengah arek ya. Sudah medeni wong rek. Ayo, Ar. Iya, sabar. Waduh. Tandani kene. Yo sik, mari kene. Tenono kene. Lo. Ya, kan? Oh iya. Wah. Wis yo. Oke. Ya wis. Ayo. Ayo, Suwun ya. Mbak. Wis malah jaga ya. Suwun. Ayo. Oh iya rek. Rek. Aduh pinter arek rek. Ada iki seneng aku bisa kalau sih. Lu aduh enak lu. Aduh kan sendoki. Oh iya sih. Untung aku nanti sendok kuwi. Iki ane. Enak rek pinter arek yo. Wes rezekiku sangi turu. Sekak rugi buka aku. Enak iki. Tapi kok aneh ya rasanya rek. Bahis. Aduh. Ini apa bubur ya panen wong gak diuntu ini keluar. Pinter ada. Ya rada. Tak ngerti Mas kuwi. Tancuk iki arek opo ya. Malu ya Mas kuwi. Bais. Kadung ya luwe. Ber. Enak. Tuh, panet kona cantik. Terus kenceng ini tas gue. Kayak apa ya, mumet lah rek. Rek ganteng ini. Wah, sopo kok iki lek terus nih. Tapi enak rek, sik. Nice. Pergi ya. Beli yang ngawret. Aduh. Sudah kalau bukan aku. Ini yang ada. Merek. Aduh. Tapi enak ya. Itu tambah nomor ngeluh rek. Tak jelek ini wis. Wis tak mulai ayo. Mabuk aku iki. Aduh, lu. Ono arek wedok semuk sing ndek kene iki. Tak gempot iki gawanane kodir. Mbot. Apa? Sama saiki mau arek wedok iki suwe semuk iki sapa iki? Wong wedok ya apa wedok saiki wedok. Wah, sama niku saiki mbok kenalno aku situk tak. Wis milih sing dhewe, pen. Lek gelem sing ndi? Mbak, Sing ki semok ki ya. Mbak. Sing semok ki ya. Waduh. Semok ki. Suwe mok nemen. Ayo, udah sini. Mbak ngapunten nggih. Aduh. Mabuk iki. Mabuk. Aduh. Sambut kenalno iku lho, sambut. Situ ya, Mbak. Sing sebelah iki lah. Iya. Kan iki sangar. Wah, istimewa. Moto iki. Iya. Lho, Mas. Wis masuk. Yo wis tak
Siap. Siap jambot. Tanteni di omah yo. Aduh. Aduh. Yo apa iki? Aduh. Iki wong turu kabeh iki yo opo sih? Nambah turu tambah di kuburan iki opo wong iki? Aduh, mau waduk nemen iki rek. Aku dalan yo gak rodo iki yo opo sih? Sapa iki? Tiang listrik. Tapi kira ono enggak ada ya, aduh. Walah. Walah obrek. Paling nggak sih. Podo, baik dijak. Oh, saya bingung aku. Sik mas. Action. Katanya tak traktir om dek ngarep jajan. Arep kacan. Action. Iya mas, anak apa ini? Tutup kon embang ngok. Tes. Roll, laku, action. Kok Sumatera? Laku, action. Kok Sumatera boleh? Ngeri. Action. Yo ayo. Itu ada worono lu. Raimu ngundang mbok kula. Action. Action laku.